Bismillahirrahmanirrahim. Nyatin sun budal dodol bakso lur. Arep melayani kanggo wong rioni. Enggak lancar ya lur. Aku nyeluk bendungan iku wabek. Gen tempat reuni. Jadi sing keping rasane yo kan rapat ing sor jati lho. Sebenarnya siap melayani kanggo reuni lho. Alhamdulillah penungan dulur-dulur oleh cop foto pesenan kanggo reuni. Terima kasih ya lho. Karo nteni lho nyantai lho lakukan sesuai mangan.
ngalun. Aku lepone ora apa-apa. Wong omil. Loh, yen ngene jebul. Masuk. Oke. Apa? Ini menu. DB Darmaji Bakso. Alhamdulillah pas ini wis entek kanggo wong reunian. Alhamdulillah wis tak layani kabeh roto. Masih sementara tunggu video selanjutnya ya. Jangan lupa like, komen, subscribe dan share ke teman-teman lain. Bakso ne kanca dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.